Niki kitab sing dulu mau kita bahas nggih, ketika mau menyebut tentang al-ulama al-mujaddidun niku nggih. Niki Mbah Maimun napa nulisnya begini nih ketika bahas tajdid itu. Yujaddidu lahum fi qiyani tatbiqi ta'alimi hadzal ala hasabi ma huwa munasibun li usurihim jilan ba'da jil khususan idza qalla al ilmu was sunnah wa kathura al jahlu wal bid'ah. Sing kula catet teng mriki niku hasabima huwa munasibun li usurihim jailan ba'da jailin. Piye menjalankan agama ini tetap sesuai dengan keadaan sing cocok dina iki. Sing dina iki cocoke piye? Cocoke piye itu harus diupayakan. Jenenge mujaddid. Mujaddid. Tahu tentang kondisi waktunya. Kondisi zaman iki. Ngendikane Gus Ba niku arifun bi zamani. Niku saestu. Biasanya santri diarani bahlul-bahlul. Santri kok bahlul gak ngerti donya. Nah, biasanya Bapak Iman ya kan. Nek ngaji-ngaji menika. Ngono kok ape dadi pimpinan. Ngaji-ngaji ini kan nyeneni krana gak ngerti zamane. Dalam? Ya mbah ya ora ngerti piye. Hasil masail. Ini kan wing cerita nih, maca niki kan. Kemudian menyebut ulama-ulama mujaddid. Ulama mujaddid niku sing disebutnya pertama kali bahwa pertama niku Al-Qur'an. Itu mriki niki kula sing maos nggih. Pertama nih yang dibahas niku tentang Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim niku ngendikan apa berkali-kali turun mboten teng pundi-pundi tapi teng atine Kanjeng nazala ala qalbika litakuna minal mundzirin. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin. Al-Qur'an iku turun nang ati. Pramila Al-Qur'an iku piye wae ya kudu nang ati. Sadurunge teng pundi-pundi kudu teng ati dan itu juga di sini dicatat saestu kalih Mbah Maimun. Artinya mujaddid itu nang atine mesti kudu ana Al-Qur'anul Karim. Nek mujaddid atine gak ana Al-Qur'anul Karim bingungi. Ngomongnya kaya bener tapi perilakunya ora pati bener bingungi. Iya, terus nyebut pertama tentang Al-Qur'an. Tasdid pertama niku adalah nulis Al-Qur'an. Ditulis dalam satu buku. Itu adalah tasdid generasi pertama. Peristiwa terbesar secara keagamaan setelah kapundhute Kanjeng Nabi adalah menulis Al-Qur'an. Karena itu patut ditandai generasi tasdid pertama adalah menulis Al-Qur'anul Karim. Generasi kedua, generasinya Umar bin Abdul Aziz kali Ibnu Syihab Az-Zuhri. Peristiwa terbesar setelah itu adalah menyandingkan hadis dengan Al-Qur'an sama-sama ditulis dalam satu buku, dalam buku Tadwinu As-Sunnah. Karena itu meski banyak orang alim pada saat itu tapi tanda tasdid generasi kedua adalah Tadwinu As-Sunnah. Ada peristiwa-peristiwa besar. Peristiwa nulis Al-Qur'an, nomor loro nulis As-Sunnah. Kan ngoten nggih. Setelah Al-Qur'an dan Sunnah niku ditulis, ya cara gampangane mulai teko zamane Imam Malik. Imam Malik ini kan terkenal ngumpul hadis. Maka tasdid berikutnya adalah orang yang punya metode untuk memahami Al-Qur'an hadis sehingga menjadi fikih. Maka muncul madzhab.
Ono mazhab Imam Malik, ono mazhab Imam Syafi'i, mazhab Hambali, ono mazhab Abu Hanifah. Itu adalah orang-orang penting. Karena kalau orang itu punya materi banyak, material banyak, tapi gak ngerti carane dienggo apa ya masalah. Ana Mbah Maimun ora pati seneng sing masalah-masalah ngene iki. Ana wong ngapal Al-Qur'an tapi punya otak lebih ning ora gelem belajar Al-Qur'an iku nggih diseneni. Quran kok mbok apalno tok ya pahami barang. Kalau punya kalau Gus Bahak ngoten niku lamun ngapalno Quran tok mesti diseneni. Turah-turah otake. Karena Al-Qur'an diturunkan tidak hanya sekedar untuk dihafal tapi ketika dipun lanjutkan kemana. Ini tasdid yang ketiga itu adalah generasi orang-orang yang memiliki metode untuk memahami Al-Quran hadis sehingga menjadi fikih sing mapan. Kita mriki disebut ngoten. Muncul mazhab-mazhab fikih. Nah, kalau kepingin bahwa kita santri-santri ini itu mencoba menyelami, tapi ini bacaan kula nggih. Jenengan setuju nggih angsal, mboten setuju nggih angsal. Niki bacaan kula terhadap buku menika kali pengalaman kula urip kali Mbah Maimun. Di sini kemudian era berikutnya niku Mbah Maimun menyebut wa hakadza dakhala fil bilad al-islamiyah aryahul falasifah. Sawaun akanat gharbiyah am syarqiyah. Itu diapresiasi, tidak ditulis dengan tulisan minor mboten. Setelah era-era itu muncul gerakan-gerakan filsafat barat maupun timur. Itu diapresiasi karena melahirkan mujaddid berikutnya. Inggih punika Abul Hasan Al-Asy'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi. Itu adalah mujaddid ketika orang-orang berbicara filsafat. Filsafat ya filsafat ning ya aja filsafat sing ngono-ngono kuwi. Sing iki artinya ono filsafat ya tetap diterima tetapi disaring sehingga menjadi lahir imam top menika Abul Hasan Asy'ari Abu Mansur Al-Maturidi. Wa hakadza yakunu ad-dahru wal 'asru yatajaddad wa yataghayyar. Apresiasi ada perubahan itu ya harus diterima. Ini ada perubahan diterima. Menika. Ngendikan itu mriki wa kafirum ma yuqalu ad-dinu aqlun waladina liman la aqla lahu. Ini. Niki napa jenenge lahirnya Al-Imam Abul Hasan Asy'ari, lahirnya Al-Imam Al-Maturidi. Berarti apresiasi yang luar biasa menika. Setelah itu Mbah Maimun menyebut suqutu al-khulafa al-abbasiyah, zuhuru duwailatil mamalik. Abbasiyah niku pun oleng lah nggih. Oleng Abbasiyah. Yang memimpin nggih teng mriki nggih disebut menika, teng kene buku menika. Mulailah duwailat al-mamalik, negara-negara kecil yang dipimpin oleh Mamalik. Tapi itu pun memunculkan para alim ulama. Lahir disebut mriki Al-Baqillani. Al-Baqillani disebut salah satu mujaddid. Artinya orang yang ahli fikih generasi Malikiyah tapi sekaligus mengapresiasi ilmu kalam. Karena biasanya dhisik ki anggar wong ilmu kalam ki ora seneng fikih. Tapi anggar ahli fikih ora seneng ilmu kalam. Tapi Al-Baqillani bisa itu. Bisa kan? Ya ini dulunya tidak bisa membayangkan ono Imam Syafi'i kok bakas ilmu kalam. Senane ngenyek-ngenyek ilmu kalam, Gus. Imam Syafi'i itu senane termasuk gak seneng ilmu kalam, tapi berikutnya ini
Kok iso ngono lho. Orang-orang ahli fikih itu ternyata juga ahli kalam. Dan kita generasi itu ya diajari Khoridah apa? Ummul Barohin ya ngaji ya, Fathul Mu'in. Karena ya ternyata ada generasi-generasi itu. Dhisik anggere ana wong ahli fikih ora seneng tasawuf. Senengane tukaran. Wong tasawuf karo wong ahli fikih. Saiki ya kadang-kadang ya isih tukaran barang ahli tasawuf karo ahli fikih. Ya kan dhisik iku tukaran, gak seneng, gak ono critane anggere ono. Mesti ini itu pelajaran. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Gak seneng fikih ya gak seneng tapi ya gak usah sirik-sirik, gak usah sirik-sirik piye. Itu bisa diselesaikan. Yang menyelesaikan adalah Al-Imam Al-Ghazali. Maka Mbah Maimun menyebut Al-Imam Al-Ghazali. Disebut sebagai mujadid. Tugasnya apa Imam Ghazali? Mendamaikan ahli fikih karo ahli tasawuf. Maka setelah Imam Ghazali hampir dipastikan, ono wong ahli fikih insyaallah lahu masyrabun sufi. Imam Suyuti, Imam Mahalli, Imam sapa Khatib Asy-Syarbini, sapa itu meski fakih lahu masyrabun sufi. Siapa yang berjasa? Al-Imam Al-Ghazali. Kalau senang maca-maca niki maca niki karena ya ini. Lalu muncul generasi-generasi sing di luar buku ini. Ya, di luar karena mujadid itu tidak harus satu. Nah, buku ini tidak menyebutkan, tapi Mbah Mun sering menyebutkan di era setelah Al-Imam Al-Ghazali. Sing biasanya menyitir ngutip ayat terakhir surat Al-Fatih. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar rahama'u bainahum ila akhirih. Itu. Yang disebut dan Mbah Maimun itu mengagumi betul. Ayat itu mengagumi. Rentetan sejarah wong Islam. Itu ada di situ kalau menurut Mbah Maimun itu. Dan salah satu yang disebut adalah generasi setelah Imam Al-Ghazali. Walaupun tidak disebut di sini, ya, tapi di pidato-pidato ini disebut. Napa niku? Kan seluruh ahli thariqah niku sing sak ngertos kula sing kula pelajari. Itu thariqah itu ya kitab Ihya Ulumuddin. Orang paling berjasa dalam mendirikan thariqah itu salah satunya adalah Al-Imam Al-Ghazali ketika menulis Ihya. Thariqah iku ya Ihya iku. Tapi kan wong desa-desa kon ngaji Ihya kan ya gak pate pantes. Sing pantes kan kiai-kiai. Wong nang pondok wae ngaji Ihya wae nek urung wajahe durung wajah ustaz durung wani ngaji Ihya nang ngarepe Mbah Maimun. Santrine ribuan, 1000. Tapi sing ngaji Ihya paling wong 50 to. Wong apa ngono. Pokoke wajahe kudu dipantes-pantesno dhisik. Walaupun ya ora patek pinter tapi kan wajahe serontok pantes kan ya ngaji Ihya. Karena ya Ihya itu memang ini ya. Maka butuh generasi-generasi sing dadekno tasawuf iku wong cilik-cilik pantes. Ya, muncul generasi Bahauddin An-Naqsyabandi, Al-Imam Asy-Syadzili, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walaupun itu satu kurun dengan Imam Ghazali. Karena kalau nanti mau sejarah, Imam Ghazali keluar dari Baghdad, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Karena dalam tulisan-tulisan kadang-kadang disebut ta'atharo bimin. Siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu ta'atharo, terpengaruh dengan siapa? Itu salah satu tulisannya ta'atharo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi Al-Imam Al-Ghazali. Walaupun ketemu mbora karena ketika masuk Imam Ghazali sudah keluar dari Baghdad,
sudah keluar dari Baghdad, wis ora gelem dadi pegawai, wis ora gelem dadi profesor, rektor, bangun pondok kecil di atus. Ana kula kadang-kadang guyon tapi rondok kenemenan. Imam Ghazali ngarang Ihya iku sawise metu teko pegawai negeri ndah. Dadi Imam Ghazali itu ngarang Ihya sawise keluar dari pegawai negeri. Mergi asale Imam Ghazali pegawai negeri. Pegawai negeri karena dibayar oleh negara. Fasilitas nizamiyah niku kan beliau mendapatkan fasilitas itu. Nah, kemudian tapi itu tidak disebut di sini karena sedang berbicara di antaranya masalah-masalah fikih. Ada Imam Nawawi, ada Imam Rafi'i, Imam Al-Bulqini, Imam Suyuti, Imam ini terakhir menyebut Al-Imam As-Suyuti. Ini adalah yang mematangkan fikih. Tetap disebut sebagai mujaddid oleh Mbah Maimun berkat orang-orang yang mematangkan ini. Mematangkan antarane generasi ilmu kalam kumpul karo fikih, tasawuf kumpul kali fikih. Setelah itu Mbah Maimun menyebut asrul inhitat. Napa niku asrul inhitat niku nggih? Era kemunduran. Setelah Imam Ghazali niku disebut asrul inhitat. Mundur. Bahkan mundur pun iku ya butuh mujaddid. Tapi secara khusus menyebut itu ya mundur, tapi ya sak mundur-mundure butuh mujaddid. Nah sing kula gak ketemu pikiran bareng Asrul Inhitat menyebut mujaddid, kok iso Al-Imam Al-Barzanji. Tangen-angen apa ya? Kontribusinya Barzanji ki apa? Karangane apa? Ilmune tekan ndi tapi tangen-angen ketemu. Islam itu berubah. Jadi terbangan. Lho niku nek mboten wonten Imam Barzanji, mboten wonten Habib Syekh lho niku. Itu pengaruhnya sampai sekarang. Ketika inhitot wong bingung menemukan pola baru. Ternyata Islam itu enak dienggo terbangan. Tok Indonesia mlebu Islam, wong Islam akeh. Islam iku mlebu Islam, oh Indonesia mlebu Islam gara-gara napa? Ya terbangan kuwi. Nah, iku kalau Mbah Maimun itu disebut mujaddid. Karena membuat pola. Polane setelah nek wayahe urip ora maju, ora anu iku piye carane Islam tetap eksis, Islam iso tetap disebarno sampai tok Jawa, tok ndi-ndi melalui napa? Terbangan. Aku ya menawa. Jadi ternyata untuk menjadi seorang mujaddid itu ya perlu terbangan, ngerti eranya. Emang era terbangan. Bayangno orang terbangan Islam mbok Jawa mbok ora ya. Al-Barzanji, Masya Allah disebut. Siapa sing gak terpengaruh dengan Al-Imam Al-Barzanji? Kabeh wong terpengaruh dengan Al-Imam Al-Barzanji. Di Kudus wonten napa jenenge niku? Terbangan sing napa? Sing isine wong tua-tua niku lho. Terbang papat niku kan paling sing diwaca nggih bangsane berjanji to niku. Ding-ding. Tapi itu bikin pola dan itu melestarikan Islam dan menyebarkan Islam. Niki Ghazali terbangan. Yang berjanji niku. Kula mboten menemukan apa jenenge ana ulama Timur Tengah nyebut Barzanji sebagai mujaddid. Ning Indonesia Mbah Maimun menyebut Barzanji sebagai mujaddid. Iso. Bayangno. Lajeng nyebut malih Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Ya, Al-Habib Al-Haddad. Erane wiridan. Wayah akhir-akhir ini ya istighosah. Itu Al-Imam Abdullah Al-Haddad khusyuk ngono ya kan. Islami kiai-kiai sing ampak-ampak lah pokoknya.
Gus Bak punya punya sanad sendiri. Neng aku ora patok duwe sanad kali Mbah Maimun kali sing abot-abot ngeten iki. Ya sing enteng-enteng wiridan ya sing rontok enteng-enteng muni ndelok wajahku iki menawa ya kan. Iki wajah iki kayak wiridan sing enteng-enteng ae lah wis enteng-enteng lakoni sing enteng-enteng. Bakdo maghrib, bakdo subuh wiridan rontok dawa sithik. Sapa ngoten niku. Nah, kurun berikutnya menyandingkan, menyandingkan dua ulama podo-podo habaibe sing karangan iku ya aku ya ora ngerti maksudnya. Nek nyebut antarane langit karo bumi. Sing siji Said Al-Murtado, kirangane gedhi-gedhi, Ithafus Sada Al-Muttaqin, Imam Kamus, Syarhul Qamus, Az-Zabidi. Ya. Disandingno karunan Ahmad Al-Marzuki Aqidatul Awam. Abda ubis la ilaha illallah mujaddid nih. Abda ubis. Musa Ithafus Sada Al-Muttaqin. Sing siji Islame kiai-kiai, sing siji Islame wong awam-awam menjadi akidah napa? Aqidatul Awam. Neng itu pengaruhnya luar biasa. Akidah khamsin ngarani napa? Akidah khamsin nggih, leres nggih. Nah, ini kan khamsin. Sifat wajib Gusti Allah, sifat mustahile, sifat niku nil akidah napa? Akidah khamsin. Niku dikenalkan di seluruh umat Islam pada waktu itu dan hingga sekarang ya melalui Aqidatul Awam. Jadi ternyata mujaddid itu ora kudu karangane gede-gede ini gak perlu. Mana itu mujaddid. Masya Allah luar biasa. Seneng kula mengapresiasi sing ngeten-ngeten iki lho. Makane nek Mbah Maimun ngapresiasi wong kadang sing aneh-aneh ngono iku ya iki ya ana paedahe ndah. Bahkan Ahmad Al-Marzuki karangan ming cilik itu juga mujaddid. Sayyid Ahmad Al-Marzuki mujaddid. Ya, itu. Habib Zain seneng iki wae aku iso mujaddid aku. Aku ya ngomong sosial. Iso mujaddid nonton Ahmad Al-Marzuki ngarang napa? Kitab Aqidatul Awam. Mujaddid. Menika. Ya. Setelah itu lajeng menyebut As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Ya. Orang yang paling berjasa menyelamatkan Ahlussunnah wal Jamaah gampangane karena pada waktu Wahabi masuk di Arab Saudi di Mekah, muftinya adalah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, punya karangan-karangan yang sangat berpengaruh. Gurune Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya itu kan sanad-sanad Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya ini kan sanate kan akeh tenggene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Makanya Mbah Maimun lajeng juga menyebut Sayyid Bakri Syato juga disebut. Niki Mbah Maimun. Polane niku jelas. Nah, lajeng terakhir kurun terakhir ini. Nah niku sing kula niku bingung. Kula melihat Mbah Maimun itu seperti ragu menyebut orang untuk yang kurun setelah Ahmad Zaini Dahlan. Maka menyebut beberapa tokoh. Mbah sapa sing disebut aku yang lali nyatet. Pokoknya tokoh iki. Wonten Said Muhammad, wonten sinten malih, wonten Farfur, wonten sinten, wonten banyak yang disebut. Seperti ini. Sayyid Zain Semit bin Sumaid al-Muqim bil Madinah, Sayyid Farfur al-Misri, Husamuddin ad-Dimashqi, akhihi al-Alam Abdul Latif ibn Sayyid Saleh Farfur. Menika wonten wonten Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani, Muhammad Alawi al-Maliki disebut sedanten.
seperti bingung. Janjane polane wong Islam setelah ini itu polane piye? Kayak bingung. Mujadite sapa? Iku kayak saya bingung. Yang membikin pola wong Islam santri, wong Islam dina iki iku piye? Nah itu butuh mujadid sing kira-kira menjalankan Islam dina iki kepenak. Tadi kan ono terbangan kan wong kan bingung setelah disebut asulnya kita Islam iki terus model piye kan bingung. Delalah wonten berjanji terus jadi Islam napa terbangan kan kaya penak ngono. Tidak menyebut misalnya Ibnu Hajar Al-Haytami, tidak menyebut murid-muridnya Imam Romli, tidak disebut. Yang disebut malah Al-Barzanji. Karena mungkin itu yang membuat pola. Nah sekarang ini polanya Islam itu kira-kira piye? Nang Indonesia, yang saya nggih, ono PDI, ono FPI. Iku kira-kira nek gak ono mujadide kan ya tukaran terus, iki terus piye iki bentuke iki terus piye iki. Ono khilafah karo Pancasila. Itu kan perlu mujadid sing kira-kira nglakoni niku kepenak. Kula ningali Mbah Maimun ya janjane ya kepengin mencoba membikin pola. Ono kadang-kadang ketemu rene dirasani murid sing iki. Engko rene dimak kok Mbah Maimun dadi ngono ya. Ngono sing kene murid dhewe lho kadang-kadang ngrasani. Mbok ora paham, mbok saking bingunge. Padahal sebetulnya itu nek kula pahami diantaranya karena kepengin membikin pola. Bagian dari tasdid. Urip dina iki piye to sing penak iki janjane piye? Alhamdulillah wis ketemu polane nek bangun sanawi aliyah gak apa-apa tapi yang penting ngajine ditenani. Kan sudah terjadi pola ketika kan kita penak timbang wis karek nglakoni arep nggawe sanawi aliyah ya gak masalah wong tinggal nglakoni wong wis ana polane digawe. Ya. Nggawe kampus kula karek ngenggoni wis digekno pola kowe nggawe kampus ning aja lali ngaji sing tenanan ngajine nggih pun kelakoni kepenak pun gawe pola. Sing pola sing durung ketemu kan ha niku politik dan lain sebagainya niku kan dereng ketemu niku polane piye ketemu. Muridé sing model ngene iki karo model sing ngene iki nah niku. Mboten ngertos polanya seperti apa itu butuh napa mujadid. Dan Mbah Maimun kayaknya masih belum menemukan ini sapa to jajane sing arep nggawe pola. Ya kan Gus Bah arep nggawe pola. Nggawe pola apa ya Gus Bah iki? Wong sing antik-antik dikai tasawuf sithik-sithik ambek digampang-gampangno ben penting ngene-ngene kan. Dan berhasil loh muhibinya jadi banyak. Wis gawe pola apa ngono kan saya kan perlu pola Gus Badawi ndamel pola napa. Ketemu karo Pak Menteri-menteri rontok diislamno sithik-sithik. Gawe pola itu angel. Piye carane Megawati itu iso rontok ndek pola Islam sithik-sithik itu angel, Pak. Aku ora ngerti saiki kira-kira Bu Mega iku sapa sing iso ngekei tasbih. Bu Megawati iku sapa? Sampai ngekei tasbih Bu monggo tasbih pelirik ndredeg kabeh sampean ngekei tasbih Bu Megawati. Nah Mbah Maimun terakhir pulang dari haji sing dikirim Bu Megawati napa? Tasbih. Kan pantes. Apa ngekei apa Bu Mega? Masa mobil sugih ora pakat. Tasbih kan pantas. Tapi nek sing ngekei awak dhewe tasbih ya iki nyindir apa iki kan ngono. Tapi nek Mbah Maimun sing ngekei tasbih kan pantas. Tapi kan terus kapundhut. Cara tasih sugeng wong nelpon kan penak, Bu, tasbih pripun? Kok wonten fotone Habib Rizik diobong niki pripun niki tasbih kan ngoten. Kan penak ngandhanine niku. Nah butuh orang-orang yang sekaliber ini untuk
membuat pola hidup di Indonesia dengan baik itu butuh mujadid. Nah, kita ini nih yang butuh napa jeneng tokoh yang aku gak ngerti piye carane ngandani wong akeh kan kelas ngandani camat. Kalau ngandani camat itu kan rontok pantes. Pak Camat pripun kabari utawa Bupati Rembang kira-kira saged ngandani Bu Mega di Sengkeweng ya. Ngopo kowe iku? Dijewer. Nah, itu kan butuh pola-pola, butuh ini, dan itu peran yang dilakukan oleh Mbah Maimun, membuat pola-pola. Ya punya basic nek cara kerene bahasa Arab bainal asolah wa tajdid. Punya basic yang kuat, asolah yang kuat sehingga ketika melakukan tajdid tidak banyak dicurigai. Cara Al-Qur'ane nadhirun mubin, mubinnya itu loh. Nek nadhirun akhirnya mubine. Sing angel-angel iki janjane nadhir apa golek dhuwit. Ngono kan angel. Nek Kanjeng Nabi jelas mubin aku iki nadhir gak golek dhuwit, aku iki wis pancen nadhir tenan. Tapi kan mboten mubin blas semu-semu ngoten lho. Iki nadhir semi wangel Gus. Mubin Gus. La as'alukum alaihi ajran. Sing angel kan itu mubin iki sing angel kan teng mriku. Setiap rasul nek ngendika kan mesti innama ana rasulun nadhirun mubin. Rasul mubinnya itu masyaallah. Kalau pengen dadi mubin angel rene dicurigai iki jeneng. Nah niku. Nek cara Gus Bak ning wis nyegara. Sehingga kena ngaji sithik-sithik wis ora berpengaruh. Nah, awak dhewe iki durung rongkolah ya ndang. Ketemu kono ya wis ambune wis ra penak kabeh ngono. Nah, itu butuh yang seperti ini, itu kehilangan banyak itu ya, di antaranya masuk di ruang-ruang ini. Membikin pola niku sing kita kesulitan. Dan semoga akan segera lahir mujadid baru, amin ya rabbal alamin.